Mlerek Radigrita sing ijo royo-royo monggo. Wong ayu Febia Ellen jemenenga saking sasana Palenggan semoga. Hey! Lelo. Hey. Oh, ayo jam. So. Dereng niku tasik sepot riyin jenengan iki pripun to, Nduk? Sepot dawa niku. Ndak apa-apa. Kira semangat nggih. Kaya manuk sing ning kono lho. Betul. Nyapa to bocah wedok-wedok Ilpi ya njaluk roh manuk itu sebut manuk. Sampean barang iki kok roh manuk kaya tipis men. Kan manuke nyala to Mas Api, enek lampune. Alah, berarti sampean seneng manuk sing enek lampune. Iya. Ngono Mas. Carane piye ya? Kaya ngene iki lho Mas enek. Pak, sayangku. Siap. Sampeyan manukmu ning omah ya iso nyala ngono kuwi? Piye carane? Ora ya, Nduk, ora iso nyalain aku. Ndak iso nyala to? Iya, jane ya urip tapi ora iso nyala. Oh, ngoten. Mek isone mek nyapa obah paling. Lah. Anggu. Anggu. Ora rada piye. Ora iso muni? Ndak iso. Lah piye? Isone mek ora tak manuk apa to, Mas? Mbah ora tau mangan barang yo angel lho manuk. Manukku ning ndi? Manukku ning omah to? Heeh. Lah iya yo ning omah tak dikane ning omah. Manukmu sing kok tuku regane pira? Sik tau kowe manuk apa sing uripe ning sara sumur, ning jero bumi. Manuk sing uripe ning jero bumi. Betul. Manuk dadali. Salah, manuk apa dadali? Lah, apa to Mas? Sampeyan ki ora ngerti? Ora ngerti. Mana dadali kae lho sing ning lagu kae lho, Mas. Oh alah, manuk apa sing uripe ning jero lemah? Manuk sing wis mati? Salah. Apa? Manuke wong duduk sumur. Kok iso? Lek wong duduk sumur mesti ora nek to wong wedok, mesti wong lanang to. Oh. Nah, lek duduk sumur, wong lanang kan duwe manuk. Ya kuwi uripe ning jero. Lah wong wedok apa ora duwe manuk, Mas? Duwene kodhok jare mbae lho. Jare kakung lho. Kodhok, Kong. Duwene kodhok. Lah yang anggere esuk kangkung. Diki sembarang mawon. Nggih. Nuwun. Monggo sini duduk. Aja ngomong-ngomongane manuk kok iki. Yo, diucapne kae temene apik dhewe, dulure apik dhewe. Mas Agung. Akhirnya Mas Agung. Sing kulino nginceng apik dhewe nok. Mas. Lumantar HR Promedia Mas Agung. Sing gene tukang nyekel-nyekeli aku kae to, Mas. Nyekeli apa? Gambarmu cekeli iki duduk awakmu cekeli. Ndak, aja ngono iki kok fitnah ngoten Mbak fitnah ora pernah terjadi hal yang seperti itu nggih. Persembahan pun sinambi menika Hang Rantu saking Kadang Widowati Tayo nggih. Saking Mbak-mbak cantik. Betul. Dongakno sik Mas Agung Nduk karo Mbak Linda garwane kepada Mas Agung dan Mbak Winda nggih. Betul. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Iki wis dikeki momongan apa Sampun cowok gek ganteng bagus ora engko sore arep tak sangoni ana lek wis tanggapan. Iya penting sampean ora cedek-cedek karo anake ya, Mas. Ndak, lakung kok. Sawan. Betul. Luar biasa. Makasih MC penyakitan lho piye iki. Ya, monggo ya Armada Indonesia saking Ayu Febia Ellen atur pasugatan lelipur menika kunjuk dumateng sedaya tamu pakurmat ingkang sakmenika sampun kepang rawuh. Heeh Mas, sesuk brengose dipomet ya Mas. Iya. Soalnya berantakan nih. Oh, berantakan iki. Ya, Be, engko gawe jungkas, Bi. Tulung. Dikasono. Dijungkasi nggih. Oke. Kok ya sing rapi ngono lho. Jegrak kabeh lho. Wes rapi. Heeh, rapi. Wah, aku lek brengosan ngene bojoku seneng kok. Kok iso?
Kaya ngeloni luwak jareke. Mbah nuwun. Kan emang kayak luwak. Yo monggo satu lagu bareng-bareng New Armada Indonesia. Terus Armada, Armada. kamu merasa nemokne bocah cilik apa ora? Niki Mas. Iya, cantik sekali. Cantik sekali. Kayak Dora ya, Nok. Mas. Masalah. Doraemon. Iya, anaknya sapa ya? Nggih, niki putrane Mbak Sinten iki Mbak tak Sinten. Melayu loh Mas. Namanya siapa Adik? Sayang. Wis cilik men ta bocah. Oh, yogane Mbak ini iki. Mbak. Kayak eko anu to Mas. Lah umpama niku tidul kula tembase. Lucu banget lho, demen aku. Kayak tak cedeki kok gila to Mas. Iya, lek sing nyedeki awak. Sing nyedek cah cilik ki ora iso ngapusi lho. Iya. Sapa sing nyedeki lek cah cilik ki wedi berarti awakmu akhlakmu kurang apik. Tapi kan Jajal aku sing nyedeki. Iya. Adik, halo. Salim dulu sama Mas. Salim dulu sama Om. Ya, akhlakku apik. oh ngono Mas. Cah cilik ki ora iso ngapusi, kok cedeki kok ngalih. Berarti sing nyedeki ki ora wong elek. Lah aku mah nyedeki salim di jam tanganku. Berarti kowe karo aku akhlake jek apik aku. Alhamdulillah. Neno. Kok sampai utang saldo, ora ngutangi aku. Aja dolan lek kowe iki ya panggah Oke. oke. Akhlake apik sampean. Ya luweh apik neh sampean timbang aku ngono maksudnya mau ki. Engko tak tambani selawe. Alhamdulillah, matur sembah nuwun tapa ya Allah bocah kok ayune kaya ngono karo neno nano. Apa kowe Biasa lelo Wuli jengkondur saking kadang tapa ingkang sampun keprakondur matur sembah nuwun. Sika Mas Soko Ilbi lek kering.
dalem. Sampeyan mang ya wis nampa bayaran ket Mas Chandra, Mas. Dereng mung rong kerja kok. Oh, dereng. Dereng no. Oh, sing isuk wis. Oh, iki mang kangge sing isuk to? Sing awan urung. Sing awan urung ya. Pancen ya urung kok, Mas. Mas Chandra ki lomo kok nek arek dhewe. Kerjae urung sing koyo bareng ku dikeki. Lomo Chandra ki lomo tenan. Ngono iso anu Mas, iso cash tempo. Cash tempo juga. Campur salah satu campur sari sing bayarane urung dilakoni oleh dijaluk dhisik iki mek ade campur sari kitok no. Iso diutang ya, Mas. Iso diutang to, mundur swara ae lho ya ta. Piro-piro tahun ngarep yo kena diutang, Mas. Apa-apa, ayo tiga miskin arep madhawi aja lho, tenang. Kok gini kate kadol bime sandane malah seneng. Nggih, men nonan. Oh, ya. Apa kowe ra kelingan? Asoy. Oh, oh. Asoy. Terima kasih Dayu Febia Ellen Keturunan Pinarak Rumiyin cantik monggo saking sedaya tamu pakurmatan Bapak Ibu ingkang sakmenika sampun keparang rawuh Gi Pinarak wonten sasana pinarak ingkang sampun sumadyo ngaturaken pambagya wilujeng rawuh saha wilujeng pinarak wilujeng rahapi pasugatanipun kanthi raos ingkang eca lan sing eca sakeparengipun